Ayo lek gak percaya sampean tak takoni. Bondo karo sehat niku cara padha-padha nikmat gedhe pundi? Bondo sing muni bondo ngacung. Bondo napa sehat? Sing bondo tak takoni. Kowe dadi wong sugih lara-laron karo melarat sehat pilih ndi? Melarat sehat. Wis to bulet jawabane. Karepmu lak sugih sehat, ngono to? Ya iya. Tapi padha-padha kongkon milih ya melarat sehat. Sugiyo Pak lek lara-laron omah apik, duwe akeh, mobil mewah, bojo telu ayu-ayu, kenek setruk. Ayo. Rerek nikmati babar blas. Nggih, sing dungane apik ya mbok uwek. Walah, Pak. Sampeyan omah apik, duwe akeh. Bojo telu sing peyok mek aku tok. Sing loro sik ayu-ayu, Bah. Sampeyan waraso ya, Bah. Waraso. Ben iso ngrasakne keduwean sampeyan iki dungane mbok uwek. Lek mbok enom gak, dungane ngene, mati yo, mati yo. Mulane mboten usah rabineh, Pak nggih. Gak usah rabineh kecuali dikongkon. Kecuali dikongkon karo mbok uwek nggih mboten. Tapi gak jak kira ngongkon jarang. Wong dikabari karo ustaz e, Bu, teng swarga niku benjing wonten omah ingkang sae. Niku dipun panggonaken kangge wong wedok sing ngongkon lanang rabineh. Alah Pak Ustaz omah gedhek nggih mboten napa-napa. Ka omah sae-saean. Lho saestu lho Bu, benjing niku teng akhirat niku enten kendaraan kereta kencana dilapis emas berlian. Niki kangge tumpakane wong sing wong wedok ngongkon sing lanang rabineh. Alah Pak Ustaz numpak gledhekan mawon. Ya uangel ngono lho. On, dadi nikmat sedeng niku nikmat sehat. Ngono lho. Donya niku nikmat sing paling cili maling sampean benjing Bu nek teng kota Tuban ruwong sugih tumpakane Alphard mobilé mewah sampean duding cili ngono lho tapi sampean ndang alih ngono lho ngoleh gak ndang alih sampean malah diuber sampean kersane panjenengane mboten ngongso-ngongso ngono sampean ruwong ngoten niku terus pikiran sampean terus omongane beh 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 yo dani apa enake wong ngono kuwi tumpakane sedan uwabi akhire mah mulih sampean mulai nang omah ya elek tumpakane peda ontel ngono. Itu hanya tujuannya untuk menepis supaya panjenengan iki gak ngongso, ngongso. Akhir uripe niku sekeco karena ketenangan dalam hati tidak ada lain karena bisa mensyukuri pemberian Allah Subhanahu wa taala, nedo nrimo karo pandume Gusti Allah. Tapi lek gak ana don rimo angel kon ayem siji pengin loro, loro pengin telu, telu pengin papat. Gak ayem sak tumpuk pengin rong tumpuk, rong tumpuk pengin telung tumpuk. Gak tenang gurung tek pingine karo tumpukan, lek durung tumpukane ngebleki sing numpuk. Niku, tapi lek iso nyukuri alhamdulillah. Napa-napa sing sangka Allah disyukuri. Insya Allah sekeco selalu melihat di bawahnya dalam urusan harta, urusan dunia. Insya Allah sampean tenang, tenang. Alhamdulillah, aku ra duwe mobil mewah, duwirku beda montor, bensine ngirit aku. Ngoten. Alhamdulillah, aku ra duwe beda montor, duwene beda ontel, ra usah nukokne bensin, ra usah nganggo helm. Lampu merah bareng yang melaku ra diprit ngono penak tok. Dadi enek hikmah iki mboten.
enek hikmai sampean kullu sayin layah ruju min hikmatillah. Monggo diangen-angen sehingga akhirnya iso delok sak ngisore. Lek delok wong numpak mobil lek dhek numpak mobil ngwasi sing numpak sepeda motor, lek dhek nalika numpak sepeda motor numpak ngwasi sing numpak sepeda ontel, lek nalika numpak sepeda ontel ngwasi sing mlaku, lek nalika mlaku ngwasi tanggane sing asam murat rong minggu. Tenang akhire. Nggih, kula ngaji ngeten iki ben ati kula tenang, sing tak wasi kong wedok sing ayune sak ngisori bojoku. Lek sak dhuwure mumet kula nggih, wis untunge rada adoh ngoten lho nggih. Nate kula niku teng daerah Sidoarjo, pentase wendhek mek 30 cm, ngarep niku jare mek 2 meter tok samiin putri-putri tok ya, masyaallah, ana sing awayu sitok. Saking ayune saking cedheke moto kula kula selentang nyerempet terus. Akhirnya teko omah kantil ning ngidep kelem-kelem, masyaallah. Niku mlane alhamdulillah kula niku ngaji wong edok adoh diganggangi dalan. Kita sih bisa niki kula ngaji ngarepe aspalan ya bisa niki. Bisa niki nggih. Dadi wong edok rada adoh, kadhe rada peyok-peyok, dadi gak patek masalah, ngene lho. Dan yang ketiga nikmat yang paling besar adalah nikmat iman. Gimana? Itulah mulane usahakan iman itu selalu meningkat, iman itu selalu bersinar sehingga ketok akhirat teng ati kula panjenengan sedoyo. Allahumma amin. Piye carane perbanyak tafakur, perbanyak mikir-mikir keagungane Gusti Allah. Keagungan Allah iki ana loro, ana keagungan yang tidak tertulis, wonten keagungan yang tertulis, gitu. Keagungan yang tidak tertulis niku termasuk jagat saisine niki, jagat saisine niki. Atau cerita Isra Mi'raj termasuk keagungan yang tidak tertulis, wujud keagungane Gusti Allah niki, supaya kula panjenengan dipun wontenaken peringatan Isra Mi'raj ngeten niki, supaya kula panjenengan bisa mengembangkan ben kuat imane, terus gelem pikir-pikir keagungane Gusti Allah. Mergo keagungan Allah niku kuwatah nggih wujuding jagat saisi, sing obah, sing meneng, sing dawa, sing cendhek, sing cilan, sing gedhe, kabeh niki wujud keagungane Gusti Allah, termasuk menungso. Menungso ini wujud keagungane Allah. Mboten wujud keagungan terus pundi? Berangkat songko Banyumani sing gak mbejaji nggih mboten. Sik larangan bakal pitik. Nggih lho, bakal kula panjenengan doa niku sik larangan bakal pitik. Ndok pitik niku 1000 temen niku sing gedhe teko 2500. Diadai mangkok rong jinah didol ning pasar rengel, laku akeh sing nuku alasan dinggo jamu. Jajal sak niki bakal menungso dolen lek wayu. Diadai mangkok ngono. Ditawakne kancamu. Iki lho bakal menungso lek gelem nuku. Lah kok akeh men, heeh, wek wong 7 iki mau. Ngrasane kok nuku demek tok emoh, nggih to. Niku lek dadi menungsa ngeten iki lek Gusti Allah sing gak dadekane ora iso. Nggih mboten, berarti menungsa wujud keagungane Gusti Allah. Dadi wae kathik ya loro lanang wae wedok, alhamdulillah nikmat yang besar. Enek wedok tok ya gak enak, enek lanang tok ya rae enak. Nikmat berangkat dari tetes air hina niku monggo sampean renungi meneng dhewe. Iya iya, aku biyen ya ora ana, aku apike kaya ngene iki padahal asale ya mung saka banyu mah mani ngono. Bengi turu karo bojone jejer sing lanang ya. Iya iya. Nyapa, Pak? Lah ya lebune Gusti Allah ki Maha Agung tenan. Lho masalah apa? Lho piye to sampean iki? Gusti Allah ki ndadekne menungsa lanang wedok saka tetes air sing gak mbejaji. Umpama Gusti Allah ki ndadekne menungsa lanang tok, Dik. Bengi iki aku gak iso turu jejer karo sampeyan. Yo yo ngoten. Akhire sing wedok ya oleh ngilmu muni pisan. Iya iya. Kowe yo melu-melu ae ngono yo padha to, Pak. Umpama Gusti Allah ki ndadekne wong niku wedok tok, aku bengi iki ya ora iso dejer turu sampeyan. Iya iya.
Akhirnya malam itu terjadi bentuk renungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten saestu wujud keagungan ini Gusti. Kalau sampean renungi ngoten niku ngoten lho nggih. Wis saiki gak usah dadi menungso awak sak kujur. Sampean gelem angen-angen underdile menungso mawon. Saya koyo rambut ngono nggih. Rambut niku padha-padha manggon teng menungso. Panggonane yo gak padha. Ngono jenenge kok yo beda pisan. Pikiranmu ngeres kuwi. Wis kula mboten bicara panggonan lan jenenge. Masalah tukule mawon. Alis nggih mboten, alis. Niki padha-padha karo rambut endas manggon tunggal sak endase. Lho ngoten lho tukule cepete kok gak padha. Ayo. Lha niki lek mboten Allah ingkang nyeting mboten iso. Betul? Jenengan renungi sampean jarang mikir ngoten niku. Nggih, mboten direnungi. Iya ya. Gusti Allah iki jan adil tenan, bijaksana tenan. Atase alis iki lho karo rambut ndas, kok tukule cepete ora padha. Iki cara alis iki cepete padha karo rambut ndas. Kira-kira menungso akeh sing kaya gendruwo. Ngono. Nggih mboten? Lho nggih, luar biasa monggo disyukuri. Gak malah kadang-kadang digale sapi dipaito sama niki sing ciri kurang kantel sing ciri kurang ireng ya Allah akhirnya terjadilah yang ana pemodelan alis dilengkuk-lengkuknya dicukur sak winunggalane delalah mboso ndelok TV roh alis e Krisdayanti kok apik wae Krisdayanti iki melengkung kaya arit. Wah kok tak teru-teru dicukur ngisor alhamdulillah akhirnya golek silet gak nemu ngongkon anak itu ku silet anyar akhirnya silete anyar ditukel mak cetek nggo nyukur alis di melengkungne ben kaya arit delalah kelandepen silet kebablas malah kenceng kaya pedang boso ngilu elek kaya setan akhirnya malah dintek nih pisan wis santek ini ya gak apa-apa enak batu alis sepidol gak masalah ya memang delalah tidak buan karo kancane jak becek karo kancane alis dikandeli dibentuk sekendak hati ayu panjen tapi ilingo alis ya alis pasangan atau batu alis atau sepidol delalah teng acara manten menune panganan rendang pedes panas pisan. Ya Allah mangan lahap keringet leweran tangan tidak terasa mengusap wajah akhirnya alise melu delewer ning pipi-pipi wis campur ireng campur putih gak karu-karuan wong liya padha guyu dhe'e melu guyu padahal sing diguyu dhe'e. Ya Allah akhirnya mulai separak sore meh maghrib buka lawang uluk salam ning sing lanang assalamualaikum ora dijap langsung dibukane sing bukane lawang karo sing lanang langsung gak jawab salam langsung maca donga pengusir setan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la takhudhu sinatu wala naum darane sing teko kuntilanak. Ya Allah niku mung merambut alis tok nggih dikai idep ayo angen-angeno podo-podo tunggal sandas idepi tukule ya podo karo rambut endas umpama idep ki podo tukule karo rambut kira-kira ana idep di sampirne. Masyaallah. Ngono kadang-kadang ciri kurang dengkek, ciri kurang kaku, akhirnya sambung idep sambungan. Padahal nyambung idep karo idep pasangan niku dilaknat karo Gusti Allah mulane ibu-ibu lek idepe pingin kaku ojo mbok kei idep sambungan ke ono kanji mulai iso kaku niki mau sekitar moto iso kocak nganan kena nggo nglirik ajal ono melengi suatu bentuk keagungan Gusti Allah nggih dikai kedep ayo adik kedepi nggih sak kebutuhan
Boyo angen-angen, iya iya, umpama kedep iki terus-terusan terus piye? Ayo sampean bayangne. Mari tangan itu turu kedep, gak leren-leren terus-terusan. Ngene terus. Dunya iki welek lap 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 ngoten wae. Nggih, mlane kedep niku nggih nikmat syukurana, aja mbok nggo ngedepi bojone tangga. Wis dadi perko, dadi perkara. Masya Allah, itulah yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gelem angen-angen akhir iman meningkat, roh keagungane Allah Subhanahu wa taala. Semakin besar keagungan Allah di hati, itulah pertanda iman semakin tambah bagus. Oh, nah akhirnya terus semakin tambah taat, akhirnya gelem lakoni perintahe Gusti Allah. Sholat limang waktu sing biasanya telidur terus ora telidur, sing gak jamaah biasanya terus gelem sholat jamaah. Mulane ayo niki musolane senajan to alit tapi reki ngerti lho nggih, keren sak minggalane monggo sholat jamaah. Senajan to musolane cilik, usahane adane yo aja arek cilik gitu. Adane ingkang sae Allahu akbar Allahu akbar. Mboten, usahane adan niku sing sae, engko daya tarike mesti gak padha. Aja adan lagune gak penak. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Ngene tengah-tengah gak kuat ambukan. Ayolah sholat sing teko aras-arasen diadan nih bolak-balik gak enek sing teko, akhirnya sing adan gregeten, adan nih diganti lagu nyanyian wedhus malah gemrutuk sing teko. Sing teko ya kocelok wisan itu ya adan rata kok nyanyi wedhus malah teko. Pun terus niku sholat berjamaah lan damel pujian nggih monggo diusakne sae, aja pancet mawon pujian rong minggu diantar muslimin muslimat blenger wonten lho, bervariasi lah. Duhur Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli ya rabbi sholli alaihi wa sallim. Dan engko ngasar nek-nek la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur rasulullah sadiqul wa'dil amin. Dan ngatur maghrib Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Hoten kok ngisak ganti neh maula ya salli wa sallim daiman abada ala abi bika khairil khalqi kullihim. Saterusé engko subuh astagfirullah rabbal baraya Allah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya. Hoten iku dawa ngantos limang larik. Mboten, cuma pesen kula mangke lek subuh niku ngantuke nemen, lek pujian aja dawa-dawa. Kersane lek kleru gak dledek teko dinti. Dadi lek subuh ngantuk pujian cendhek-cendhek mawon. Ya hayyu ya qayyum. Ya dzal jalali wal ikram. Hamidna ala dinil Islam. Mboten mawon ketawawan malah kon ndelok wetek gak karu-karuan. Mboten insyaallah ngono lho nggih. Pujiane niku bergantian aja pancet ae. Muslimin muslimat blenger. Kulo tau pujian ngoten niku ora patek direken. Padahal ya jarake karo wong-wong niku cedhek. Musala niku enten jarak telung omah. Lah jarak kalih telung omah niku wau ana omah emperane dinggo jagongan enek wong limo dari daerah asal yang berbeda. Lah musolane kan madhep teng piyambake ngoten niku, tak buka pintune kan model-model putarung ngoten niku. Posisi adan kula tak ketokne dheweke, tujuan kula waktu asar niku aku adan tak ketokne dheweke ben rumangsa oke lho ustate wae adan, ayo padha lere nek jagongan. Padha mbaturi ustate jamaah ngene iki ya ora pancet ae. Nggih. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah tak toleh pancet jagongane. Nggih.
Terus kula salat qobliyah asar, mantap terus pujian la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tak toleh pancet jagongane mboten ngalih blas. Kula nggih mikir apa ora ngerti manfaatnya salat jamaah wong iki. Akhire kula pindah muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Ganjaran kula gunah niki ganjarane 27 derajat. Tak toleh yo pancet mboten ngalih. Kula akhire mikir neh, apa laguku iki kurang cepet sing ndak ada respon. Kula cepet nih muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Ganjarane 27 derajat, muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Ganjarane 27 derajat, tak toleh pancet. Insyaallah akhirnya terus kula lungguh madhep ngulon. Tapi kita tetap pujian kula, cuma mboten kula lagok nih. Kula waca kaya pengumuman alon-alon. Muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Ganjarane 27 derajat. Baru ada satu ibu-ibu sing nyethuk, "Lho Pak Ustaz, kok mboten damel lagu? Mpun ket wau aku." Lah terus pundi nggih, monggo Bu baturi kula. Ngoten tak nggih, baru terus ngongkon leren. Monggo leren-leren nek jagongan baturi ustate baru ngoten niku. Ha kula mikir, ha iki lek bendina ngene lek darane ustaz sampel aku. Tapi kalau kala-kala mboten napa-napa. Kala-kala manung apa men nggih musala al-ikhlas, nek kok sing jamaah kok surut tiram. Kok gak patah enek. Kala-kala mawon pujian niku gak usah dilakoni waca kaya pengumuman. Jadi golek arek sing suarane gedhi banter terus corongi dibanter nih. Muslimin muslimat, monggo jamaah sholat. Ganjarane ditambahi rungokno 27 derajat. Waca ping telu, kadek sik gak teko tambahi budek. Ya Allah, jamaah niku bali nggih teng awake dhewe, salate tambah sae, akeh ditrimone sehingga dampake kula panjenengan terus semakin tambah taat ning Allah, semakin adoh karo maksiat. Siji ning ngoten ana bonus 5, ngoten lho nggih. Salat berjamaah aja ditinggalake. Ayo kendang tok muni. Uga aja nganti ora ana imane terbang muni. Salat bareng imam gedhi ganjarane kacek 27 katimbang salat dhewe. Sholih wa sallim daiman ala Muhammad. Sholih wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Manfaat salat berjamaah iku kabeh ana 5. Nomor 1, ora bakal fakir, fakir lan melarat ing dunya. Fakir melarat ning dunya rugi gak sepiro, tapi melarat akhirat bakal ciloko. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Allahumma salli ala Muhammad. On muka-muka mantun ngaji semangat salat berjamaah. Allahumma amin.
Monggo ikrar bareng-bareng, insya Allah. Insya Allah. Kulo. Kulo. Semangat. Semangat. Sholat. Sholat. Berjamaah. Kade ora. Hasa murat. Sekadung muni. Semoga-moga diparingi taufik dari Allah. Allahumma. Amin. Mulane terus iman dipun sinaraken, iman dipadangne kanthi lumantar mikir-mikir keagungane Gusti Allah yang tertulis, dan yang kedua keagungan yang tidak tertulis. Yang tidak tertulis la wujude menungso, yang tertulis napa? Yang tertulis niku Al-Qur'anul Karim. Jadi Quran niku Bu, itu bentuk keagungane Gusti Allah. Karena apa? Karena tidak ada satupun orang, siapapun saja yang mampu membuat Al-Qur'an sampai disumbari karo Allah. Gak usah Al-Qur'an telung juz, sak surat tele iso. Oleh Allah dijanji tidak akan diberikan kemampuan. Moga Quran niku mukjizate Kanjeng Nabi, wujud keagungane Gusti Allah. Mulane jenengan terus niku direnungi, ben tambah seneng kali maca Quran. Mergo kenyataan yang ada akeh wong Islam sing gak patek seneng maca Quran. Kok ketoke aku muni ngene jenengan ra setuju. Bu, Pak, sari kula takon, panjenengan karo Quran cinta mboten? Cinta mboten? Sebagai bentuk kecintaan panjenengan teng Al-Qur'an, panjenengan nopo wis iso bendina maca Quran minim khatam sak juz? Ngono kok ciri cinta? Ya Allah, padahal Al-Qur'an sak juz niku namung 30 lembar. Niku lek sampean waca mantun salat 2 lembar, duhur, asar, maghrib, isya, subuh, niku berarti sedina sewengi khatam sak juz, nggih mboten? Niku lek sampean macane rada cepet, niku mek setengah jam, lek cepet malah mek 20 menit utawa 20 menit. Saestu niku lek rada gradul-gradul niku 45 menit. Kalem nemen sak jam, waktu kula panjenengan sik kuwatah 24 jam. Lah kok sampeyan gak sempat nyelipne sak jam kanggo maca Quran sak juz, jane wektune iki lho dingge apa? Ngono lho. Ya Allah, wis aku tak takon neh teng jenengan, lek iya ya lek ora-ora. Jenengan buka Quran karo HP-an sering pundi? Lah kuwi saiki jelas wis konangan, saiki konangan, konangan, saiki konangan. Wong pancuran nggih leres jarang maca Quran, ternyata sebab bendino sibuk HP-an. Konangan saiki konangan. Ayo duding ning kancane, ayo duding-dudingan. Konangan saiki konangan. Ternyata benar wong pancuran jarang maca Quran, ternyata bendino sibuk HP-an. Konangan saiki konangan iku. Oke sesuk Bu, adik bojo sampean ning omahe HP-an ae gak maca Quran, dudingin konangan. Lha kenyataan. Dadi maca Quran 5 menit rasane kaya 5 jam. Tapi lek mau buka HP 5 jam rasane kaya 5 menit. Mulane HP niku jenenge loro, siji merupakan nikmat, tapi HP niku juga merupakan jaringe iblis. Jaringe setan, jaring jolo, jolo kadek jolo sutro, lembut ora kroso, sehingga manusia banyak yang terlena. Jangankan waktu yang santai, waktu ngaji ngerti lho anak penceramah ngoceh yang ngono ku ya HP-an dhewe ya. Ana wonge teko saiki mendelik aku. Insyaallah terus nor mulai ning akhirat tegelani men.
Nikmat memang oke. Artinya apa? Dengan HP awake dhewe iso dadi wong sing tekun ibadah, dadekne selamat akhirat. Lek panjen sampean saged nggunakne HP liwat Google tulisen ingkang sae-sae kisah islami sederetan metu kriteria wanita solihah metu ngono lho nggih kriteria menyenangkan suami metu ngono lho nggih bojo lanang ya ngono teori menaklukkan istri ana ning kono gitu nggih insyaallah ini metu macam-macam ngono lho HP ngoten niku aja nganti nulis elek kula tau nulis setengah elek ya metu setengah elek tak tulis ning HP rondo metu rondo macam-macam ya rondo royal rondo kempling sak penunggalane niku men buka teng mriku ngoten lho nggih sing durung iso nyanyi alwaton tulis teng Google teks Indonesia lagu Yalalwaton lu metu teng mriku nggih mboten lek iso ngono HP-mu akan jadi sarana slamete akhirat ku soal jaringe iblis tenan niku thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin iblis ning swarga mergo sombong ditundung metu tapi iblis niku ngancam kula medal sange swarga mboten menapa Gusti tapi ditenono kawula panjenengan anak cucu Adam temen sing manggon dateng pancuran plumpang mriki to pancuran gerabakan badhe kula godhog kok kanan kok kiri kok ngarep kok mburi sampe mboten enten sing gelem syukur dateng panjenengan akhir kenyataane berhasil kah berhasil sakniki kata wong sing gak iso syukur dateng Gusti Allah niki iblis durung leren terus menyesatkan manusia dengan lantaran HP. Niki diriwangi iblis sing sakniki bangun warung-warung kopi. Warkop-warkop dibangun. Mergo sakniki warkop dipasangi wifi kabeh. Niku jaringe iblis mergo rata-rata teng warkop mesti nggawa HP. Selama merebaknya warkop kula durung tau roh ana ning warkop nggawa tasbih. Pak Ustadz, teng HP niku enten aplikasi free Al-Qur'an, wonten aplikasi Islami, oke lah. Napa lek wong teng warkop niku buka aplikasi Al-Qur'an ditutul makdul, keluar sederetan 114 surat terus mbok tutul dul surat Yasin, kuwi ning warkop maca Yasin. Reketek. Paling ya hal-hal yang ndak manfaat minimal gim-giman. Nate kula pawegel teng tengah Trenggalek menika. Angge kali kanca-kanca rebana vokal sebelah niki lari lanang-lanang vokale. Lah kok kula ceramah lho. Lah kok vokal lori gim-giman. Ing krotok-krotok teng. Piye to? Meh tak tutuk karo aku wae. Iki cen nyepelekne aku. Ya Allah, itulah terlena awake dhewe. Ngerti lho nggih. Kesehatan kita muspro umur kula panjenengan muspro sama tinggal ya Allah prihatin bar maghrib nganti jam rolas sampai subuh tidak ingat subuh terjadi nggih mboten ingatlah apa yang dengan menggunakan HP bisa jadi nikmat pengantar kebahagiaan dunia akhirat juga akan bisa menjerumuskan anda ke akhirat tapi kata-kata yang kata sing jerumus nih mulai dengan pengajian malam ini monggo lo panjenengan jadi SDM yang bagus sehingga bisa menggunakan HP atau gadget dengan sebaik-baiknya jadi sarana keselamatan dunia akhirat ojo goro-goro waktu nentek kesehatan emus pro goro-goro HP gitu kenyataan sudah ada geger karo bojo ya goro-goro HP lah enggak sing wedok isa-isan belasah jukan rung disapu ya goro-goro HP gak ngereken bersih-bersih ning ruang tamu bolak-balik selfie yes. Ngadek foto dhewe cepret iki karo ndeglek cepret karo melet cepret pindah ruang dapur foto selfie ning arepe rak piring cepret ning dhuwure kompor nganti bokonge kobong lho gak krasa goro-goro HP Ya Allah pun tidak ada sesuatu yang lebih baik yang kita pegang kecuali mushaf Al-Qur'an tidak ada sesuatu yang lebih baik kita baca kecuali kita membaca Al-Qur'an
Al-Qur'an. Zikir itu baik, tapi kebaikan zikir masih di bawah Al-Qur'an. Sholawat itu baik, tapi masih di bawah Al-Qur'an. Gimana? Nggih, sholawat niku sae, tapi saiki sore Qur'an. Sholawat tidak ada kekhususan, tapi lek Al-Qur'an ada kekhususan. Lagu ini mana khusus? Lek sholawat lagu macam-macam mboten napa-napa. Kados niku wau. Lagu Padang Bulan Habib Syekh ngalor ngidul dilakoni mboten napa-napa. Allahumma sholli wa sallim ala mboten napa-napa. Tapi lek Qur'an lagone Padang Bulan. Allahumma alif lam mim. Ketaki uang. Qur'an tu lagune khusus mulane sakniki enten Kristen Ortodok niku ditulis kitabe dengan bahasa Arab, bangunane gereja kaya masjid, lek nglagokne kitabe kaya Qur'an. Uang akeh sing pangling niku panjenengan Al-Qur'an niku lagune luar biasa. Jangankan niku tulisan Arab dilagokne Qur'an gak panglingo. Wong kadang-kadang basa Jawa niku lho dilagokne Qur'an niku wong gak titen. Kaya critane wong dodol sepeda telung minggu gak payu-payu, karo wong dodol paku ya suwi gak payu-payu, akhirnya terus dilagokne. Ngono kuwi ya ora titen jere wong sing dodol telung sepeda telung minggu gak payu-payu, jerene ngeten. Lamma ta'laku minta doni lamma ta'laku minta udol. Lama tak laku ya suwi gak payu-payu, minta dul saking tak dul. Mergo dibasakne Al-Qur'an gak titen. Lamma ta'laku minta doni lamma ta'laku minta udol. Gak titen. Ono iki disambung karo kiroate wong dodol paku. Aku lamma karat aku baru mahala. Paku lama karaten, paku baru mahal. Aku lama karat ufa ubaru mahala. Terus diterus nih karo kiro ati wong melekan bengi, ngopi karo nyamil roti, ngerokok iji samsu. Bi'iknum kapis amara anti waraka ingis amsumma sya'allahu ni'mah. Minum kopi sama roti lan ngerokok ji samsu, masya Allah nikmat. Akhirnya terus nih ditutup karo tukang batu. Kuli batu soro ngono, kuli batu ya soro kepiyen. Itulah intermesu kula masalah Qur'an. Ini Qur'an itu luar biasa. Ayo kita sebagai umat Islam, Qur'an merupakan wujud keagungan Allah yang tertulis. Mari kita sering kita renungi sehingga kita akan semakin cinta karo Al-Qur'an, sehingga sregep maca Qur'an. Insyaallah lan jenengan sering renungi keagungan Allah lumantar dipicu dengan lantaran kita ngrenungi keagungan Allah rupa Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'raj. Akan insyaallah iman akan semakin kuat karena tertanam dalam hati keagungan Allah. Agungi Allah teng ati kula panjenengan, pertanda iman kula panjenengan semakin tambah sae, imane tambah sae akan memicu semangat taat dateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga akhire wis taat dateng Allah, masjid yo makmur.
panjenengan piyambak selaku orang yang taat setting oleh Allah diberikan kehidupan yang barokah. Allahumma amin. Muga-muga mantun ngaji wonten manfaate saged nglampahi. Allahumma amin. Cekap semanten atur kula ing dalu punika kautu kanthi parikan Jawi ning Banten numpak kereta ning babat tuku wingko sak menten omong kula ana gak penake kula njaluk pangapura. Walah mbok yo muni padha-padha ngono ngene to. Jabang bayi jenengan ini ini metau wonteng ya meneng lo jenengan ini kalau ini awal ngatos akhir ini rumongso yakin omongan kalau mesti nanti saya nyelaki tengah di panjenengan menurut jenengan rumongso kesindir aku kan rumongso dosa toh lah mulai kalau ben legoi mbak ya kalau njaluk ngapurai tanpa nono podo podo sami sami ben podo ntek dosa ini ngerti lo ya ngono baleni ning Banten numpak kereta ning babat tuku wingko sak menten omong kula ana gak penake kula njaluk ngapura. Lah ngono pun sak terusé katurusaken kalian donga sabar sedhela sing wis mulih babahno sing dereng monggo katengku aja nganti donga durung diwaca sampean mulih mengsa wuh titen ana dongane elek muga-muga sandalmu pedhoto. Ini yo ngengkel tak cangking yo pinter. Donga sinten ingkang badhe maca terserah pranata adicara bab ketawise kathah para piyantun ingkang langkung saya langkung utama babagan donga. Tilik panjen panjenengan kepingin napa ingkang ginayuh kilesanan monggo mangi saming amina donga ingkang sampun bari nantam dening pranata adicara. Dungane sinten, Mbak? Ana dhewe. Huh? Kiai mboten. Oh kula kula dipasrahi donga nggih mboten menapa. Muga-muga gak mandi kang donga, mandi kang ngamini donga. Ngoten lho nggih. Mangke sak mantun donga jenengan wangsul monggo lek pancen mboten wonten turan jajan ingkang dipun dumno. Maksud kula lek ana nggih monggo dipun tampa sebab sinten sing ngentekno. Tapi lek gak ana gak usah nangkokno. Kula piyambak ki sepantun ugi niki mangke mantun donga langsung nyuwun pamit lek pancen mboten wonten acara nedo. Mboten maksud kula lek ana kula tengga kersaning panitia mboten gelo, tapi lek gak ana tenan gak usah digolek-golekno. Gambil mawon pancuran tumpang Tuban Surabaya. Zaman wis merdeka masih tengah wengi ning babat si akeh wong dodol sego tuku dhewe. Tapi lek ana nggih kula tenggo kersane mboten kula sakmantun rapan mangke nyuwun pamit lan mbok menawi wonten mriki tradisi kiai bareng ngaji ana berkati saged dipun siapaken kersane mboten kesesa mboten usah bingung-bingung umume darah kene apa wis kuwi gawakno. Ngemban ingkang sampun nate kelampahan nate ngaji teng daerah Lumajang teng daerah Usum Gedhang mulih diberkati Gedhang nate teng daerah Mojokerto Pacet Usum Telo mulih diberkati Telo nuwun sewu mriki Usum nopo sedherek. Watu arepmu delima lumayan. Iku jawaban yang menyenangkan. Enek wong Tuban sing jawabane nyelekit ya nek daerah Widang. Aku takok mriku sum napa? Tikus ya ngono iki. Kere-kere aku. Ya panjenengan wekdal niku kathah lampu-lampu tentang asal. Ya tikus bener ngono. Tapi mosok kiai mbok brengkesne tikus ngono. Oh namu gegojekan ki mohon masalah berkat niku lek pancen berkate ana. Dene gak ana ya usaha. Alah kok gak genah bulet terus-terusan nih. Pun monggo ndonga bareng-bareng muga-muga gak mandi kang ndonga, mandi kang ngamini ndonga mangke sak mantune jenengan ngamini ndonga, monggo sarang-sarang niki majelis ditutup dengan doa kafarat majelis dengan harapan muga-muga niki pengaosan benar-benar keagungan Allah ditanam teng ati kula panjenengan sehingga weruh agungi Allah ingkang memicu semangat dadi kawula ingkang sak mestine. Allahumma amin. Nomor kali menawi wonten kesalahan wonten dosa muga-muga Allah paringo pangapura. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Antan qaddilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat. Antan rafa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari ya 'aziz ya ghafar ya rabbal 'alamin. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa'u du'a illa yusma'. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni wa ij'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo sareng. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mekaten ingkang dalem aturaken kirang langkung nyunakung pangapunten. Sugeng kundur Bapak Ibu, muga-muga lir sambi kala kalih sing rubeda ngantos dugi griya kundur panjenengan kairingan kanca-kanca muttaqin dengan lagu sakarepe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.